Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Tengersa para dzurriyyah Asy-Syaikh Waliullah Ahmad Mutamakin, wonten ngersa kasepuhan, wonten Ki Haji Muhammad Thohir, wonten Ki Haji Zaki, wonten sedanten para hamalatul Quran ingkang kula hormati. Kula derek bela sungkawa atas wafatipun Kiai Umar saking Cirebon. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki kula kasuwun nyukani mauidhah saking kasepuhan Hajen. Kula matur mungkin 10 menit saking ayat-ayat Syajaratul Ma'arif ingkang seterusnyanipun ngangge naskah ingkang ditulis Ki Haji Ahmad Mutamakin nggih Shahibul Haq. Kula badhe cerita bilih kultur tradisi nyebut leluhur niku boten sombong tapi tasyarruf. Tasyarruf itu orang merasa terhormat mergi babahe tiyang sae. Mergi dawuhipun para ulama, Allah gadah sunnah, gadah tradisi. Ketika orang baik itu pasti dinisbatkan sama mbah-mbahnya. Ini tingginya ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Sing dihitung pertama min dzurriyyati Adam. Tiang sae danten mesti min dzurriyyati Adam. Nomor kalih wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sakwise wonten tiyang kathah maksiat niku tiyang-tiyang sing maksiat telas sing kantun namung tiyang 80 sing nderek Safinah Nuh. Mulane generasi kula jenengan pun generasi steril, mun boten gadah mbah-mbah sing kafir. Mergi disebut dzurriyyataman hamalna ma'an. Terus pertama kita berstatus ya Bani Adam, setelah ada proses sterilisasi niku dadi dzurriyyataman hamalna ma'an. Sebab itu disebut teng Yasin wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Terus disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Disebut malih wa Israil. Nembe setelah niku Islam lebih luas lagi wa mimman hadaina wajtabaina. Setelah itu ndak ada siapapun boleh soleh. Ya tentu kita niku lebih hormat soleh sing mbah-mbahe soleh, mergi proses soleh pun panjang. Kula piyambak niku mbah kula kandung piyambak niku nggih turunan Hajen. Dadi mbah kula kandung namanya Fatimah, gadah ibu Sofia. Niku mbake Mbak Yune ibuke Ki Sahal, mbake Mbah Badiah. Sofia niku gadah ibu Hafsah binti Maksum bin Shalih bin Asnawi Sepuh. Asnawi Sepuh mun tiyang Kajen, putrane Mbah Jiroh, putrane Mbah Godek Alfiyah, terus putrine Mbah Mutamakin. Terus kula niku nggih ora kalah-kalah banget mbek Mas Nalbis sadene. Nggih kita sendiri. Dan itu sah. Sebab Allah nyebut tiang saya mesti nyebut mbah-mbahe. Kula niku ngrasakno mangkele dadi turunane wong saleh. Buyut kula niku wakaf nggih madrasah nggih masjid kathah. Tanahe ombo. Kula niku nate ngontrak teng Jogja. Dadi anak turune wong saleh iku cara alim rada pantes mergo putune ngontrak, mbah-mbahe mergo wakaf nggih masjid kangge napa? Madrasah. Sakwise kula kramat piyambak mulai mboten mangkel. Maksudnya sing iri ben ngertos. Terus mbah-mbahe engkau tanah juga nama madrasah, dia waktu iki mulang. Anaknya kados niki nanti jadi penyiar radio teng Mesir, mriki ora keduman warisan niku. Sakniki mawon mulai payu pidato niku kadang bisa menikah masjid. Kemudian babai wakaf kaki masjid, anak putune untuk salam templek keng masjid. Mungkin gitu sepuro pangeran bener usah takok hukume piye cara fikih niku. Tapi kula cerita terus kula ngertos karamate Mbah Mutamakin niku akhir-akhir niki tambah ngertos. Sudah akhir-akhir ini kula sinau kitab niki. Kula sinau niki tenan, mboten krana badhe diulang mboten. Sakwise niku 4 hari yang lalu adik kula riyen mondok teng Mbah Zaki namine Mamak Fuad niku cerita, Mas daduri isi teng Mbah Mutamakin. Kitab niku pun kula sinau niki. Dengan segala perangkat ilmu sing kula gadahi. Mulai tafsir, mulai tasawuf, mulai dan polanya sama seperti wirosah yang dilambai Mbah Dola, dilambai Ki Thohir, dilambai Ki Juri, Ki Nawawi dan Al-Qur'an mriki. Kula beri contoh ngeten nggih.
Nanti saya baca sesuai teks aslinya, meskipun saya baca dengan nahwu saya, karena teng mriki kalau mau menerembukan kalian beberapa ahli. Niku nahwune niku nahwu kuno. Kula nu gak ada kitab Quran tulisannya Mbah Kalijogo. Niku nggih radi ruwet nak maca. Nahwu kuno ngeten niki mungkin sing nekuni sabah ngertos. Ketika ditulis wawu, hal hiya wawun bi ainiha am hiya suratul hamzah nu pancen mari geger terus. Makanya walam yakullahu kufuwan ahad. Niku Imam Asim maca kufuwan. Mergi piyambake nganggep iku wawu. Tapi niku secara i'rab janggal, mergo sing maknane sepadan kafa ayak fa kufuwan. Sehingga iku wawu tenan apa suratul hamzah. Nah, terus niku terus dadi kira asapah. Mulane sampean ngaji sabah wis mari geger terus amana yu'minu imanan. Cara imam liyane Imam Asram maca yu'minu ya yu'minu. Wong amanah bi'elal sange amanah mestine yu'minu ya dadi yu'minu. Imanan aslu imanan bi'elal. Terus Imam Asim niku pancen nggih kadang nggih ngelal kadang mboten. Piyambake maca husuan tapi teng cilike Allahu yastahzi'u pakai hamzah. Tapi teng masdare mboten hamzah husuan. Ketika yang lain baca husuan. Nah, naskah Bang Mutamakin sing ngoten, dadi kadang hamzah ditulis wawu. Dadi nggih ra diuntung mesti sing maca kula lah, dadi rodok roh. Terus sing maca Mas Nadir duka boten kertos. Nggih sami-sami roh maksudnya. Tapi niki kula cerita, jatuh naskah dulu. Kula kan dah Rosem Usmani orisinil, saking riyen saya nemukan itu dari teks-teks ulama dulu, karangan Ibnu Jazari. Niku pancen nggih boten enten hamzah. Pertama yang menulis hamzah itu Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, gurune Imam Sibawai. Niku nyoplok ain, Rasul ain. Riyen boten enten. Sehingga Imam Nafi' baca ya Yuhan Nabiu. Tulisannya nggih iya, tapi beliau tetap baca hamzah. Fa innan nabiyya man naba'anillah, sing darani nabi wong sing nyeritakno Allah, nyeritakno ketentuane Allah disebut nabi wong sing cerita. Imam Asim hanya memahmuskan yang di fi'il. Nabi ibadi wa nabihum an dhaifi Ibrahim. Mulane pola sabah niku nggih seperti itu kira-kira, pokoknya hamzah dadi ya, hamzah dadi wawu. Nggih ngoten pola-pola. Nah, tulisan Bang Mutamat itu masih dengan pola itu. Pola itu, belum pola modern pakai khat modern nak hamzah nggih napa? Hamzah nak wawu nggih napa? Wawu. Terus niki maklumat mawon kersane ngertos. Terus kemudian fadhailu hamalatil Quran itu fadhailu hafadzatil Quran itu luar biasa. Dawe ulama-ulama riwayaton saking Musnad Ahmad. Ka'bul Ahbar niku tiyang sing peneliti kitab-kitab samawi. Sing disebut ngene tiba Al-Hadits Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar niku masuke Islam. Niku sausé periode Sayyidina Umar. Mergo data kenabian cara beliau dianggap kurang. Gambake maca seperti alamani abitara ta ila sifran wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata fi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhirat zaman mauridu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Niku piyambake menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dereng purun iman. Mergo datane cara piyambake urung lengkap. Mun lahirnya di Mekah sudah benar, hijrahnya di Madinah sudah benar. Tapi belum ada pemerintahan sentral di Syam. Sausé Sayyidina Umar wonten futuhat, piyambake masuk Islam, mergo pusat kota sudah di Syam. Sausé piyambake masuk Islam itu jadi referensi tentang sifat Rasulullah tenggene Taurat kalian Injil. Termasuk sifat yang disebut tentang Taurat itu ngeten. Kula tersiapal ta kene, redaksine ngeten. Yalu munani ahbaru Bani Israil. Di semua Khilyatul Auliya itu tulisannya pun ngangge wawu jamak. Yalu munani ahbaru Bani Israil. Dan ini kados naskah Bang Mutamakin. Kados tenggene Quran wa asarrun najwa alladzina zulamu. Niku mesti ulama berdebat. Nah alladzina zulamu dadi fa'il, berarti ana fi'il duwe fa'il dzahir sing wis ana wawu jamak. Niku kasus kan cara wajari tibilah idza ma'usnidal isnaini au jam'in kafazal syuhad. Akalunil barawis mau ditahmilkan akalunil barawis enggak boleh, Quran itu harus ditafsirkan absahil lughat. Akhirnya ulama-ulama nggih kados Qur'ane Indonesia nggih dipetik wakaf. Wa asarrun najwa diwaqaf. Asar itu sapa? Alladzina zalamu tegese wong-wong zalim. Dadi boten angsal dadi fa'il tapi dados badal saking dhamir teng wa asarru. Nah, tenggene kitab Taurat itu ada keterangan yalumunani ahbaru Bani Israil anni dakhaltu fi ummatin farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi tiang-tiang ahbaru Bani Israil gojlok Ka'bul Ahbar.
Islam iku cara kitab Taurat iku ana 3 kelompok. Iku mau gaya-gayanan tok. Bariku gayane dipisah, gayane diklasifikasi, gayane digawe firqah. Summa jama'ahum, tapi kemudian nanti jadi satu. Sausé Kabul Ahbar masuk Islam niku apal ayat tenggene surat, nek mboten tepat surat Fatir, apa surat Ahzab wae ayat summa aurasnal kitab alladzina astofaina min ibadi. Wong-wong sing hafal Quran niku berstatus istofaina. Pertama dipisah-pisah, digawe tafrik, digawe firqah. Faminhum zalimun li nafsi. Ana sing zalim wis ngapalno Quran kontok didol sithik-sithik go pilkada, ya ana sing dienggo jimat wong sugih-sugih, ben macam-macam. Wis sing setengah roh setengah zalim nggih kathah, sing zalim beneran nggih kathah, pokoke kathah. Sing mboten zalim nggih langkung kathah ngoten. Terus waminhum muqtasid. Kalau dijajahi bapak, nak digawe Mbak Dolah, Nur kowe iku sing sregep. Pokoke nek iso sregep. Ben nek diundang iku muk genti deres. Jadi misalnya Senin bapak deres, Selasa diundang berarti ganti tempat deres. Lah nek ora tau deres diundang deres, berarti deresnya mergo diundang. Terus niki nyindir hafid-hafid kersane tambah sae. Dadi sampean nak kepengin ora status order tiap hari ya khataman. Dadi kok nak diundang berarti genti nggon khataman. Tapi nek ora tau khataman ya gon deres. Tapi nak ratau khataman yang ngomah baru diundang kok khataman berarti berdasar undang. Tapi dia tetap saya ukuran. Ini mau cerita mawon, buatan nyindir, cerita mawon, buatan. Mulane kula niki mulang terus, jadi nak pasien ngaji, dia tetap mulang, mau gentinggon ngaji. Terus wamin hum muktasib, terus nomor 3 wamin hum sabiqum bil khairati bi iznillah. Terus dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, haula'i bimanzilatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Niku terus Kabul Akbar tambah iman. Kalau bolak-balik cerita meskipun kalian guyon. Jadi wali ku rugi sing kados Mbah Ahmad Mutamakin sing rugi, kados Abdul Qadir rugi mergi pengumuman ya Abdul Qadir jane udkhulil jannah karena beliau wali, karena beliau alim. Tapi pengumuman kedua, waman ahabbahu. Sing seneng ya mlebu. Kene dadi wali repote ra karuan, akhirnya mlebu swarga rodok pantes. Ternyata pengumuman kedua dan para petintanya. Niku wong goblok ya mlebu, wong manaki pantok ya mlebu, sing khatame Quran blobor ya. Terus niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum. Umat sing sawangane pertama dipisah-pisah, ana zalim, ana muqtasid, ana sabiqum. Tapi kok jama'ana wa jama'ahum yaiku padha-padha diumati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ummatun farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi gayane pertama di kelas-kelas ono kiai, ono gus, ono rapati gus, ono kiai dukun, kiai hikmah, macam-macam. Tapi jeng ben panggilan wis tunggal ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi ummatun farraqahum awalan summa jamaah. Itu semua akhir. Terus semua nabi gada hak syafaat. Tapi jenengan malah enak. Ora usah dihak syafaat nganggo KTP umat Rasulullah untuk jatah napa? Syafaat. Ora usah Qur'ane lanyah nemen-nemen, supaya seneng ngapal Qur'an untuk jatah napa? Syafaat. Terus niki kula cerita, terus kula suwun jenengan kedah bangga dadi hamalatil Qur'an, mergi termasuk ayat niku ayat sing dadi alamat wong Islam ku jenise piye. Niku tenggene naskahipun Kabul Akbar niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum. Umat sing pertama sawangane diklasifikasi di kelompok-kelompokno tapi pada akhirnya summa jama'ahum haula bimanzilatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Nggih sing terakhir niki sing ngaji Bang Mutamakin tenan. Kula gadah naskah Arsyul Muwahhidin. Nggih kula sinauni tenan dan beberapa kali kula napa cari padanannya di Ihya, di Hikam, juga di Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Niku beliau pertama cerita nggih sausé muqaddimah beliau ngendikan anna sholat mi'rajul arifin wa munajatus salikin wa taqarrub ila rabbil alamin. Beliau masih ngendikan fikih wa alam anna sholata la tasihu ila binniyah. Niki kesane dadi seksi malah maca Mas. Anna sholata la tasihu ila binniyah wa takbir. Terus niki bukti nak beliau ahli Quran niki beliau masih ngendikan fikih. Terus beliau juga ngendikan tentang niat niki dianggap fardu inda Syafi'i rahmatullahi alaihi. Terus beliau ngendikan fikih masih wajibu qasdu fi'liha bi awali takbir, masih normal fikih, Terus lama-lama beliau ngendikan ini yang mulai wusul wa amat takbir fa wa qaulu ta'ala wa rabbaka fakabbir. Wa huwa amrun, jadi kita paling repot. Mestine wa huwa
Aba amara ibadahu ini kula waca ngangge ayu kabbira wa ta'ala fi sholat. Terus niat wa ya usolli fardhu dhuhri. Sak terusipun terus ini yang unik dari Mbah Mutamakin cara ngarang niku ngendikan wa hadhihi sifatu qalbil mu'minin ayil musaddiqin bi amri rabbih bi waqti hatta yukhallisa nafsahu min syarri wa yuqalu faidatu sholat tanha anil fahsya. Mun niku mun cerita ini terus terakhir beliau ngendikan itu tadi kan menyangkut takbir terus menyangkut qiyam bahwa qaulu ta'ala wa qumu lillahi qanitin. Terus beliau ngendikan lah nak lungguh niku dalile teng Quran fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Terus beliau cerita bahwa salat itu ada qiyam, ada ruku, ada julus, itu ada dalil-dalil tenggene Quran. Terus beliau mulai ngendikan tentang makrifat li annal insan idza kana aliman fi haqiqati wa dzati wa sifatih kana huwa abidal haqqi wa dzakira. Jadi kalau orang tahu Allah sesuai proporsinya, maka dia itu abidul haq. Fasara aqluhu syahadatan wa qalbuhu hadiratan wa jawarihuhu musta'nisatan hatta mutmainnatan fi amri. Terus orang yang nyembah Allah secara benar itu hatinya tenang, hatinya hadir. Tapi ketika wusul ke Allah malah jadi bingung karena Allah itu la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Terus ketika bingung mestinya ini wa yaqulu tadi mriki ditulis wa yuqalu fi tahayyurihi ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus ketika bingung malah donga ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran karena dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah adamul idroki idrokun ini mirip ajaranipun kiai-kiai Hajen, kiai-kiai Sarang. Allah itu siapa? Ya pokoknya Allah itu mukhalafatul hawadisi, ma khatara bi balik fa fi khilafi dzalik. Jadi adamul idrokun justru kamu enggak usah bayangno suwan Allah terus Allah duduk di sini, Allah saya lihat di sini itu malah kafir. Mergo Allah yaqulu fi makanin. Tapi pokoknya nek wis bingung malah iku dadekno usule ning Allah taala ini dawe Mbah Mutamakin wa yaqulu fi tahayyuri ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus yang terakhir cerita menyangkut syahadah. Kita akan sering terus syahidah wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Semeriki Mbah Mutamakin damel klasifikasi syahadah. Disebut pertama niku syahadah muta'awilah. Juga ini pakai bahasa Arab napa boten kertos. Syahadah muta'awilah niku syahadatullah li nafsi. Allah wujud itu kan tidak ada siapa-siapa. Karena Allah wala syai'amahu. Ketika Allah wujud kan tidak ada jenengan, tidak ada pulau, tidak ada langit, tidak ada bumi. Nah, syahadatullah li nafsi ini Mbah Mutamakin nyebut syahadatul muta'awilah. Syahadat yang awal. Gue pasti sempat mikir ta'awala ya ta'awulan itu takwil. Ternyata maksudnya itu awal. Ini gitu. Gue putu nih nggak jelas ini. Gitu. Muta'awilah. Ini jelas maknanya ini apa? Awal. Ini jadi ada 3 syahadah, muta'awilah, mutawassithah, terus mutaakhirah. Nah, terus niki lho waca, li annahu la yakunu illallah, ya'rifu bi nafsi la budda. Terus qala la ilaha illallah. Nah, karena ketika ya enggak usah ketika ya Allah kan tidak punya zaman. Pokoknya kana Allahu ala syai'a ma'ruf. Nah, itu syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Terus wonten syahadah mutawassithah. Ngene iku syahadatul malaikat. Malaikat itu kan misalnya Jibril kan diutus Allah. Jake aku kekno bumi iki, tak nggone gawe manusa. Dekne nyekseni Al-Amir ngene iku Allah, dia nyekseni sing ape digawe. Makanya posisinya mutawassithah. Terus Mbah Mutamakin cerita wonten syahadah mutaakhirah. Nah niku syahadah mutaakhirah niku beliau ngendikan sumal mutawassithah al mutaakhirah ta'udani ilal muta'awilah. Terus intinya pun ngeten. Kula kan gadah kitab wali kata lah, kitab-kitab Arisalah Al-Qusairiyah niku riyen ijazah Mbah Mun, angsal ijazah saking bae Mbah Ahmad. Mbah Ahmad ijazah saking Sayyid Umar. Sayyid Umar kakakipun Sayyid Abi Bakar Sato sing aran I'anatul Thalib. Ahmad bin Su'aib riyen Mbah Su'aib ngaos mriki teng Mbah Murtado mriki. Buyute Mbah Mun riyen ngaos teng Hajen mriki teng Mbah Su'aib ngaos teng Mbah Murtado mriki. Dari yang kajian ini Mbah Murtala, Mbah Murtala lah jeneng Arab ini. Terus niki kalau namung cerita betapa
Mbah Mutamakin itu ahli Quran, terus samangke nek wonten khataman kula mboten kaget karena beliau itu ahli Quran. Terus mriki naskah-naskah ini penuh dengan dalil-dalil Quran. Terus wonten syahadah muta'awilah niki mboten kula gawe-gawe niki. Wonten syahadah napa? Mutawassithah, wonten syahadah mutaakhirah. Syahadah mutaakhirah itu kita kenal Allah itu terlambat. Delok bumi sik lagi ngerti sing gawe sapa. Delok sapi sik lagi sing gawe sapa. Itu kan lucu kan, kenal makhluk lagi kenal khalik. Mestinya kan menyinggung sekali, mestinya roh khalik lagi roh makhluk. Nah, mestinya makom paling tinggi itu araf tu rabbi bi rabbi walau la rabbi lama araf tu rabbi. Terus dawuh Abu Bakar Umar kan ngoten. Araf tu rabbi li rabbi walau la rabbi lama araf tu rabbi. Makanya la ilaha illallah itu dibarengi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, cara kitab hikam illa billah itu mari dadi wali, mulane kanzun min kunuzil arsy. Misale ngaten, niki rungokno nggih sampean salah paham ora apa-apa niki kula ngandani sing kanca-kanca sing nom-nom sing tuwa mboten wani. Misalnya sampean muni ngene. Shallaitu lillah berarti kamu aktor, pelaku salat. Kemudian Allah itu Tuhan yang kamu hadiahi. Ya Allah, salat saya ini untuk Engkau. Tapi tetap saja kamu ini aktor. Beda dengan kata-kata la sholata wa la siyama illa billah. Kamu itu tidak siapa-siapa, tidak punya tenaga, tidak punya daya apa-apa, hanya karena pertolongan Allah. Sehingga la haula wa la quwata illa billah itu fanaun an nafsi. Diri kamu hilangkan, kekuatan kamu hilangkan, dan kamu bisa berdiri sholat karena Allah. Makanya bi. Jadi ada makom lillah, ada makom billah. Nah itu yang kalau urutan klasmen bagus yang billah karena dia sudah ada aktor. Ya saya ulang lagi ya, kalau sampai nemuni sholat itu lillah berarti kamu masih aktor, yaitu pelaku sholat, pelaku zakat, pelaku sedekah. Kemudian kebaikan anda kamu ikhlaskan lillah, berarti ada dua aktor. Kamu sendiri aktor, fa'idu zakat, Allah sendiri subjek, yaitu qabilu amalikam, penerima amalmu. Tapi beda dengan ngendikan la zakata illa billah. Aku iso zakat kabeh wae Allah. Makanya ada lillah, ada billah. Makanya redaksinya la haula wala quwata buatan illa lillah tapi illa billah. Jadi la billah itu nafyun an quwatika wa nafyun drotika kabeh niku la haula wala quwata illa billah. Itu pun termasuk itu syahadah yang luar biasa. Terus beliau ngendikan wayang taju. Beliau terus ngendikan syahadah ini butuh ila arba'ati asya. Siti tasbikun wa ta'zimun wa hurmatun wa apa masih terakhir. Wa halawatun ya. Sangger ngono ya semacam. Tasbikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Jelas halawat. Niki kula butuh sesin mboten wah bener aku sinau wis suwi kok. Mboten niki mboten niat pamer, kula tak cerita. Abu Bakar pas pertama jadi khalifah niku wonten tiyang mateni Yarbu mirip nopon. Singkat cerita wong Bedu ini tak kata Abu Bakar, ya Abu Bakarin hukuman saya ini apa? Terus yang Abu Bakar itu wonten Abdurrahman bin Auf liwat, ya Abdurrahman bin Auf sini. Terus rembukan. Pas rembukan itu diamuk kalian yang Bedu ini. Amirul Mukminin ditakoki ra jawab malah takok wong liya. Abu Bakar ge menungso akhire mangkel. Ya Bedu rene tak kata. Terus diwaca niku lho napa? Sebut ini ya ayyuhalladzina amanu terus layak buana saya inna sidi tanalu aitukum terus warimahum ya alam terus niku syahadatu beniku niku sing masalah niku fajaza ummislu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dawa adlin minkum. Wong Bedu iki lho Qur'ane waca dawa adlin, nek aku mau adlun wahid. Mulane aku ngundang wong ben dawa adlin ben nyekseni wong loro. Ora kok aku goblok juga. Jarung Bedu oh ngoten tak pikir jinan goblok butuh tak letian. Jadi kalau ngajak Mas Nadim kersane dawa adlin mboten krana kula dereng sinau mboten. Mun kula sinau tenan. Lah kados ngeten iki kan kalau orang tidak orang Quran nyongkone iku sombong. Padahal Quran ini wonten bab dzikri rajuli manaqiba nafsi. Orang boleh menyebut kelebihan dirinya tapi niatnya syukur mboten sombong. Kemudian dicontohno Nabi Sulaiman ngendikan olimna mantiqatairi wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf ngendikan is'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim. Terus kabeh nabi mesti mengumumkan wa ana lakum nasihun amin. Jadi boleh menyebut kelebihan dirinya asal tidak niat sombong. Terus kula enten maca niki to nak pun sinau suwi. Kuwatir kula nak kula mboten ngomong, sing ra sinau melok maca kan ribet.
Sekarang kasusnya pesantren termasuk itu. Kabeh kiai alim tawadhu muni ra iso apa-apa. Bareng wong do ngaji wong ra iso tenan. Ngamuk. Padahal gara-gara ngaji wong liya mergo sampean gak ngaku iso. Dadi sing tawadhu yang mencelakakan gini. Kata yang alim soleh mboten ngaku alim. Bareng umat ngaji sing ra iso protes. Padahal itu boleh babul dzikri rajul manaqibah nafsi. Ini Nabi Sulaiman ngendikan ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Nabi Yusuf ngendikan apa? Qala alni ala khazainil ardi inni hafidun. Semua nabi mesti ngendikan wa ana lakum nasihun. Iki kula waca terus. Niki jelas halawah Mas kok iki halawah. Mergo diwaca kabeh dadi ngerti sing ora ketara ngerti mergo diwaca kabeh. Nggih syaraté syahadat tasbikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Faman lam yakun lahu tasbikun bahwa munafik. Jadi maca-maca tok ra tasbik munafik. Wa man lam yakun lahu ta'zimun bahwa mubtadi'. Orang salat tapi tidak ada takzimnya ke Allah itu mubtadi', orang bid'ah. Jadi bid'ah itu mboten perkara mau perkara tahlil, perkara apa sampean tahlil kok ora ambek takzim niku nggih bid'ah. Orang sing disoal bid'ah pitung dinane tok niku mboten takzim. Wa man lam yakun lahu hurmah bahwa fasik. Dadi mbek wong Quran ra hormat, mbek ulama ra hormat niku fasik. Wa man lam yakun lahu khalawah bahwa mura'in. Mestine sing dimaksud itu bahwa mura'in. Terus orang itu harus nikmati kebenaran. Mergi jengben ajaran ketemu pangeran wisen, delok dangdut seneng. Delok maksiat seneng, bareng maca Quran gak ketok seneng, pangeran tersinggung. Lane kudu seneng, wong kudu seneng duwe halawah. Dewe Mbah Mutamakin wong kudu seneng. Mergo jenenge nak takoki pangeran, wong ambek maksiat ae seneng kok ambek taat biasa-biasa saja. Iki hebate Kanjeng Nabi ngendikan wa qurratu aini fis shalat. Nabi nak ngendikan nikmat terbaikku ya pas salat. Lah niki terus Mbah Mutamakin iki keramate Mbah Mutamakin nak darani salat ku arsyul muwahhidin. Wong wis salat ku berarti wis koyo wis ning aras. Mulane beliau ngene kemudian mi'rajul arifin wis nak salat berarti wis mi'raj. Kayak apa bangganya Mbah Mutamakin mbek salat nyebute mi'rajul arifin. Napa arsul muwahhid. Jadi itu pun memenuhi kualifikasi dadi wali. Terus niki kula napa nyuwun ngapunten kalian para kasepuhan yen saged kula nggih ngaji model ngeten. Kula terlalu sopan nggih mungkin malah sebut. Nggih. Niki alhamdulillah mun kula waos danten nggih. Monggo nak keluarga badhe napa memperbaiki dan jelas kula pesen naskah niki naskah model kuno dadi ora usah dinahwoni, ora usah dieropi. Diwaca ngangge rasa insyaallah barokah nggih. Matur nuwun kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.